Tresna asih kang agung. Panglimbang 5 menit dina Jemuah Kliwon tanggal 18 April taun 2020 kapetik saka Injil Yohanes bab 18 ayat 1 tekan bab 19 ayat 42. Ati sedih kepingin namung nangis, Gusti ku pralaya sedo pinantek ing salib, jagat peteng tanpa surya, nanging jroning iman kudu kaakoni, pancen Gusti sedo ananging tan muspra yekti wit karya nebus manungsa, anetesi sabda dalem Kanjeng Gusti, bab gandum tumiba gemlarahana ing siti, nuwuhke woh tikel mula. Para sutresna PLM kinasih, dina iki bareng pasamuan suci sak jagat awake dhewe padha ngriyayakake dina kang banget mirunggan, dina Jemuah Agung. Sinebut Jemuah Agung marga ing dina iki kira-kira 2000 taun kepungkur Gusti mratelakake agunging asih tresna dalem marang umat manungsa kanthi nandhang sangsara enggo sedo sinalib. Sangsara enggo sedo dalem Gusti kaayati kanthi tuhu minangka wujud pambangun turut marang Allah Hyang Rama kang ngersakake manungsa kang jroning jiret dosa uwal banjur bisa bali mulya bareng panjenengane. Dadi sangsara lan sedo dalem iki kaayati jroning wengku nebus dosa manungsa. Santo Yohanes pangripta Injil mbeberake sacara rinci kepriye sapecak mbaka sapecak kasangsaran dalem kang banget ndegiri simau dumadi. Ing jaman kita saiki uga bisa ngresepake crita sangsara dalem iki ana film Passion of Christ besutane sutradara kondang Mel Gibson. Ana rasa giris, miris, wedi, trenyuh, senep, mbededeg uga ora mentala. Rikala manungsa ora padha martobat, dheweke bakal nemahi kahanan kaya kang Gusti Yesus alami. Awit panjenengane kakani ngaya marga dosa-dosa lan kadurakan kita. Monggo sami kapirsani kitab Nabi Yesaya bab 53 ayat 5 tekan ayat 6. Para tresna PLM kinasih, riyadi Jemuah Agung mulangake awake dhewe bab pangaji lan sucine sawijining pangorbanan minangka pratelan asih tresna. Kaya pangorbanan dalam Gusti kang ngawuhake kaslametan, ora ana pangorbanan kita kang muspra. Kita tinimbalan dadi sambung asta dalam Gusti tresnani pepadha uga titah-titah liya kanthi ora wegah berkorban. Suwawi sami munjuk kunjung asma dalam Yang Rama so Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Gusti Yesus kawula munjuk sembah awit sih pangorbanan dalem ingkang ngawuhaken kaslametan kawula. Nulodo paduka mugi kawula boten suthik berkorban kangge sesami. Mugi linurna Yang Rama Yang Putra tuwin Yang Roh Suci kados mlebu buka sakmenika sarta sak lami-laminipun. Amin.
kunjung asma dalam Yang Rama so Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.